Ya Mbak Mimin, Mbak Pri, cuman Mbak ake nutang kutang tansah bisa lelati. Sugeng dalu Mbak Princess Aprilia kelawan Mbak Mimin Onggo Inggi. Dalu Mbak Limbo macani. Nggih. Dalu Mbak Limbo. Nah, Jan. Kaya widodari medun saka taksi. Nah, ya. Kula sakdanipun badhe nyuwun duka kalian Pak Lurah. Nyuwun duka pripun? Njaluk diseneni piye? Sowan kula lagi landhat kalah dhisik karo Pak Dalang dalasan kanca-kanca seniwati. Oh, tekane telat. Kula manut Google Map. Google Map. Kok keblasok tekan Gunung Botak ki ngono apa to terus ki aku kok tekan kon diarahke rono wis maju terus kok mlayune lono terus ki jane sing kelu Google Map apa tindak tandukku sing kleru ngono lho. Oh sik tapi nek nggon kaya ngono kuwi kok terus blasuke mesti. Nggon kaya mengkono ki lho. Aku wedi lho prinan kono mau. Lah apa? Kan ya jeneng iki kok keblasok kok ning kene ning tengah hutan aku ngono. Terus ana kaya ana medine ampun liwat mriku lho Pak enten medine. Ana hantune. Lah kediru apa? Ora diru apa-apa ning ana suara ngono kuwi lah aku jenenge aku prawan cilik ora mudeng apa-apa niku gak napa to Pak niku kok. Lah yo aku yo ora mudeng kok Google Map kok diarahke rono Pak. Niku nggih napa ta Pak Kakak? Aku ora ngerti kok. Sing penting ade tekan kene selamat. Nggih. Wilujeng lancar. Aku wedi aku, Pri. Ketok aku kaya nggon-nggonanku dhisik. Oh, alah ini pingatan Pak Upami, Pak. Menika Pak Lurah anggenipun paring DP wis 2 tahun kepungkur. Wiwit Januari ning ora tak ilang-ilangke. Nyatane DP saking panjenengan menika cementel dados kamar mandi, Pak. Weh. Panjer saka Pak Lurah dadi kamar mandi. Dados kamar mandi. Wah, luar biasa. Nek kula wong wedok nek PI Kakung nyun sewu, paribasan kepepete arep toyan blesek ning ndi ra masalah. Nek kula wong wedok nek ra di kamar mandi. Oh. Alah biasane sor gedangan kok dadak kok nang ndodok kamar mandi. Ning ya cementel jenenge ngono ki lho. Iya. Nderek Sing daku ki nderek ndedonga kagem warga mriki to, Lek. Nggih, Jambon. Warga Jambon. Pulau Kulon. Pulau Kulon. Grobogan. Mugi-mugi sak sampunipun ngawontenaken adicara dalu punika bersih dusun, resik atine tur ya resik desane. Sing diarani resik atine kuwi sing kaya ngapa to, Lek? Nek pengen resik atine, ta Pri. Dadi ati karo lati kudu padha karo pakarti. Kudu nyawiji. Lah, nek lambene ngomong hoo ya atine kudu hoo, tindak tanduke kudu hoo. Dadi ana petang perangan sing kudu ugemi yen masyarakate ben bersatu. Apa wae kuwi? Siji, aja ndhe panyakra bawa utawa prasangka buruk karo tangga sedulur kiwa tengen. Oh, jangan berburuk sangka. Husnudon ora kena suudon. Sing nomor 2, heeh. Aja ngonceki eleking tangga kanca lan ruang. Ketungkul ngonceki eleke kanca tangga nganti lali salahe dhewe. Gajah di pelupuk mata tidak tampak, jarum di seberang lautan nampak jelas. Lah kok mung ngonceki grenengi kanca terus tangga. Nomor 2, aja
Nomor 3. Heeh. Aja sok natoni atine kanca tangga lan ruang. Mergo nek ati bacut tatu ki pulihe angel. Lambe iso memaafkan, ning nek lara ati pulihe angel ngantek seumur hidup. Wong wedok nek ditatoni wong lanang ora mung seumur hidup. 9 sasi 10 dina. Kok Ditatoni masalah apa kok sangang sasi iki? maksudnya ditatoni atine iki dindul-diskan sok mben ngono lho. Mula guyub rukun warga kudu tetep dijaga. Aja mung waton mburu senenge dhewe. Sing penting rukun. Bintang tamu dina iki luar biasa lho. Siapa? Areng ngrawuhke sing saka Jakarta, Mbak Soimah jane kelakon. Kelakon. Cak Lontong kelakon. Kelakon. Ning Mbak apa? Indah Laras kelakon. Kok sing dirawuhke Sing dipilih kok sliramu? Mimin. Heeh. Mergane lara untu Heeh. dipakani katul. Artine Njaluke bintang tamu ayu ning sing nggawa pacul. Endi pacule? Nggih ra ketang cilik yo. Aku yo gumun lho seniwatine hebate kaya ngene garwane Pak Dalang cantik kaya ngono masa kalah pamor karo Mimin. Yo gumun aku. kalau pamor nek kowe kan ra iso digunakake. Kempit kelek. Apapun itu matur nuwun lho Pak, menika pembangunane maju. Memang kalau wingi 2 tahun kebelakang yen saya menawi ngendika panjenengan wau obyek wisata Jeglongan Sewu ya bener ya salah. Bener Bener mergo kasunyate pancen dalane saperangan ana sing isih elek. Ning apa jenenge Nduk kan prioritas kemarin pembangunan ki mergo ana Covid. Dadi prioritasnya ning nggon penanggulangan Covid. Betul. Dados infrastruktur nyun sewu ora dibangun, mungkin rada dikerekke prioritasnya ning kesehatan. Lho. Nek wis kesehatane wis pulih, ekonomine bangkit, lagi mbangun dalan sing rusak-rusak. Lah, infrastruktur kedah ngoten. Lah nek saiki tuas dalane apik wonge lara kabeh piye? Lho, dadi aja nyalahke perangkat, aja nyalahke punggawa, aja nyalahke aparatur negara kabeh duwe prioritas dhewe-dhewe dalam pembangunan. Heeh, kuwi aku omong ngono ya mung nggo gegojengan kok. Nggih, laras dados bener ning mbok menawa prioritasé durung. Ngoten ta Pak Lurah, leres ngoten ta Pak? Ndak Pak Lurah ki disalahke mawon kali wargane. Sajake wis kenal banget karo Pak Lurah. Sampun Pak Lurah banget jak foto kula selfie. Jarine nek foto niku jejer pun kados Bu Lurah jare. Ning ngene iki kula nek bobok nek mboten nyawang Mbak Mimin ten YouTube niku mboten saged bobok niku. Menapa kula ditinggal mriki pripun, Pak? Ya, lah kowe iku kan nggo tolak balak. Iki mono Pak tentara Pak Suyanto barang ya Rin. Ngejak aku foto. Terus argo tumbal. Argo tumbal. Ya ora, iki jenenge ngefan karo kowe ngono lho, Le. Oh iya, nggih, matur sembah nuwun. Nderek nglipur, Pak. Nggih, wonten mriki kula adol ayu, Apri adol swara. Wah, ayune. Oh alah. Kaya jumbleng ayu. Ya ayu kok kaya sapiten. Jumblenge sapiten to, Cos. Ya Allah. Apa aku leleteking menungso ngono ki aku dipoles gelem adus sing ping 3 ngono ya cantik lho. Weh. Wonten pamundutan menapa? Wah, kathah pamundutan, Mbak. Heeh, bakune awake dhewe dalu niki nyenengke warga masyarakat sing kangen kali wayang. Nggih. Lah niki wonten sing nyuwun Pak Kangko, Mbak Limbuk nyuwun gending lali janjine kali eling-eling Banyumasan Sinden Chandra Lenggeran. Nah, buat pecinta wayang tanggal 17 Juli tahun 2022 Ki Anom Twijo Kangko dengan bintang tamu sebagai Gareng Semarang dan Sinden Tatin Jogja di Ploso Harjo Toroh saking kula Pak Totok Sunarto. Oh nggih nggih Pak Totok matur nuwun. Peparing. Apa katut, Le? Ya wong iki ya kanca seniman oke. Oh iya. Awake iki ora ditanggapi kan dikersake dalange dhewe. Sapa dalange? Lho, Budu iki garwa lho. Ning secara status. Terus beliau itu garwa secara status, secara formalitas. Ning asline sing ngladeni saben dinane iki aku. Mosok to? Ya penak aku ya ayo. Jenenge penak anggone ngladeni lho. Lho, ngene lho, rungokno. Buduwi rak putrane kan 3. Heeh. Mbok menawa prioritasnya ngladeni putra ta dadi karo bojo sok kadang dilirwake. Lah kuwi tugasku tak ewangi ngono lho maksudku. Ya Allah. Nah aku kelakon dadi bojone Mimin iki sewengi mbretet golek enggone ra ketemu kok mesti ya. Ya dirambang no. Malah go rondo no sewengi. Tok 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 tok.
Menika ki pamundhut nyuwun randu kentir sing nyanyi Mbak Eka Uget-uget saking kula Pak Zaini Group WMC. Oh WMC. Nggih, luar biasa. Tayuban. Nggih. Lagu Bersih Desa diaturke sik sesuai dengan acara niki. Nah, lagu Bersih Desa. Lan spesial kagem Pak Kepala Desa Pak Hardi nyuwun lagon Atiku Lega mergo wis kelakon wayangan tenan. Engko bar iki sing baku Bersih Desa sik. Ya heeh. Ya Cok, diaturke Mbak Mimin Mbak Apri. Ya Bersih Desa. Yuk, dados. Sampun penaturaken kagem warga masyarakat. Ya. Saiki diaturi meneh lagon khusus kanggo Bapak Kepala Desa. Menapa? Atiku Lega iki wis WA meneh. Ampun kesupen Mas Kangko lagunipun Atiku Lega. Nah, nyuwun Mbak Eka Uget-uget ingkang kepareng ngaturaken lagon. Nah, ya. Ya. Heeh, ya coba gen jumeneng Mbak Eka karo gen joget sithik. Ya, heeh. Swara suling ku pandang swarane. Kuat urip ketika unine. Oke. Mbak Eka. Dalu nak, Eka uget-uget. Injih wiluting dalu injih. Iya, alah. Sing dalu budhe Gunung Butak. Kok budhe Gunung Butak? Budhe Mimin. Ingkang mijil saking Gunung Butak. Mboten kula geblasok dugi mriko kok budhe Gunung Butak. Budhe Mimin.
Oh nggih Budhe Mimi angga inggih pringgane Jane kowe Tias iki Ali kleru. Gustanti. Oh, susu tanti pri lah piye to Ces sing bener. Kudune ora Budhe. Lah, piye? Pak D ngono. Ayune kaya ngene nganggo hidup lho. Bapakku mau ya ngono. Piye? Aku dandan Kak, lah Pak Desuki men ning Aja meneh kok bapakmu to. Aja meneh kok bapakmu to, Kang. Nggih. Pak Lurah, Pak Ardi iki lek min iki teko nang dalem iki kaget, lho kok lanang ngono kuwi. Lha sing disenggo pripun? Dikira ki wedok ayu ngono. Lho, Pak Lurah ki berarti kecelek. Kecelek. Dadi sing bener dinina bubuk ki aku ya jebulane. Jebulane pelantangan. Bulane pelantangan ora. Piye nak? Diaturke karo warga Jambon sih. Ndongake. Nggih, pokoke wilujeng dalu kagem warga Jambon sedayanipun. Kula menika kauget-uget saking Sragen. Pokoke nderek mung ndedonga tok mugi-mugi Jambon saya jaya selamanya. Amin. Wayangan terus rutin. Ya toh, Ces? Iya no. Kok rutin kok pengajian maksudnya rutin tiap tahun apa? Nah. Rutin Setiap bersih desa. Oh lah, rak ya. Nek kene anggaran iki 2 tahun sekali, Mbak Eka. Oh, 2 tahun sekali. Nggih. lho. Lah kok menawi terus setiap tahun. Lah iya kok sapa malah ngerti. saya kerep. Amin, saking tresnanipun lah karo ngopeni budaya mau lho, Cek. Nduk. Nggih, anu Mbah Imin. Ning tak sawang kok kene iki jan kaya putu karo mbahne tenan. Ya ora pri aku ya cantik lho Wis jane. cantik lho wis kaya Mbak Dita Intawati. Mesake Dita. Oh, alah. Iki ana pamundutan saking panjenenganipun Pak Lurah. Pak Lurah ngesake napa, Ces? Langgam atiku lega. Sing ngaturke kudu sliramu. Sliramu. Pancen Kyai nek ayu ki nek muni nggon pas nglegeno ki lega. Lega. Atiku lega. Tuku apa? Tuku endok. Lah kuwi iki titikane nek wedok asli karo ora ki nggon ngono. Lho nek beda. Nek muni ndok mesti ora bener. Coba kowe muni ndok. Endok biasa. Ya ndok. Ndok. Lho, ya ta. Ya para, kandhani kok. Gumun aku ya. Lah nek ak dhewe kan wedok, dadi nek ndok ngono ya ora. Sebut, kok sebut, sebut. Ndok. Coba. Ndok. Ora kok sik meneng sik. Apa ndok wedok? Meneng kok. Meneng wis meneng sik, rasa action. Ya Allah, Kalau menjenge mang zoom, Mas. kok dicangkat. Le kalau menjenge gedene sakmono kok Mbak antrah-antrah. Yuku ki jan manten anyar kok. Kandhani. Oh sing anten anyar ki ora mung mayang tok to. Mboten. Apri yo manten anyar. Etok gendruwo ngendi ya, Pri? Kok gendruwo piye lho ya bangsane menungsa kok. Oh, gendruwo. tak darakku kaya aku. Nek aku kartu enggak jati wae gelem ki. Ya ner kijing to. Le. Lah mangkat saja rada telat ngono kuwi kok lenggleli kok ences kok mangkat rada telat ngono kae nduk ngono kuwi. Iya, Jas piye? Wajahku rada refresh ya. Lah enten apa to? Ya biasa wong jenenge wong istri ki ya ngladeni marang kakangmu to. Oh, lho. Sing bener wong wedok ki rak ya ngono kuwi to, Le. Ngomong ngeten niku. Wong wedok kuwi nek arep sare disunahkan tawa luwih dhisik karo garwane. Secapek apapun seorang istri sebelum tidur disunahkan tawa karo bojone. Piye sing tawa? Mas, ngersake mboten? Nganggo body language. Mas, ngersake mboten? Ya ora ngono, nek ngono mah kemepruk. Wong sesak napas. Nek ora gelem Nek ora gelem dosa. Malam itu dilaknat. wong wedok. Mula aku rak rungono wong njaluk ya aku wis ora nganggo apa-apa wis. Rungono wong njaluk kuwi. Jatah kowe iki begenten kok. Begenggak kok. Bahasane dihalus-haluske. Ya dibasake ngono lah. Iya. Ning aku njaluk dibawani sik ra ketang apa ngono ditibakne atiku lega. Nggih. Nah, men lega tenan masyarakat, men lega tenan Pak Lurah Hardi. Menika pelok nggih. Nggih. Sing kene kae lho, Nduk. Atiku rumangsa lega. Kang kok mbok ajari iki. Oke niki wis pinter kok. Rumangsane kowe iki oh iya peh senior terus kudu ngajari. Kaya ngono kuwi. Apa rumangsaku nek aku ki sinden ora iso apa-apa ngono ya lho rumangsane. Randu kentir ya ora iso. Ya dibuktekne iso, ya dibawani wong telu gentenan. Oh, bawani wong telu Ah, siap. Apa nak? Heeh. Ya, Yen wengi bebas. rumangsa rino, yen sore rumangsa esuk ya, Jas. Ayo. Ya. Bawani monggo. Bawane apa ki, Lek? Apa ngene Pak Tengkleng sabut dina omong ngalamun? Ya ora Ya ora apa-apa. apa-apa. Oh, Pak Tengkleng seneng mesti
saya buta. Iki jan. Maksudnya saya nom. Mau mlaku bareng reptanipun Ki Jungkung Darmoyo saiki bawane Ki Tengkleng. Tengkleng, Sudarsono. Kabeh dalang di Nggih. karyane diapresiasi. Betul. Iya, diaturke. Coba sike. Saka Inces dulu. Oke. Saben dina mengalaman. Wah, iki mau dirungokne ning radio krungu suarane Apri. Wah, dikira wedok ayu, bareng diparani, wah metu klundrunge. Wah, iki. Lho Kalau tapi riyen tahu lho wayangan Pak Hansip kecelek lho. Kecelek piye? Ces. Kalau niku medhuk ing kendaraan niku langsung dikanti. Nggo Mbak kula derekke, kula ya meneng ae to. Nggih Pak, monggo ngono kuwi. Terus kok mlampah ki Mbak, nggih kula rondo aku ya ngono ta. Terus besan kula munggah panggung niku konangan. Konangan piye? Bengok teng mburi, wah biajiret blek ngono. nek bengok iki sing eling to. Lah ya ngono kali bengok parang sakit to malah dadine. Lah kaya wedok lemer kok nek aku biasa kok. Aku nek mlebu ngono nganggo kudung kok priwe. Tur nganggo cadar bareng dadi ra ono wong godho. Oh ya ra ono godan no. Heeh. Kok soalnya brengose ra ketara kok. Iki berarti nganggo cadar ya? Endi wingi ning desaku dioyak-oyak wong ya? Wah, Kayak ninja ngawur. Maling kan. Ya nak, kakek nak. Ya. sinten? Ayo ganti Eka. Do Eka. Jas. ini. Elok to. Suarane jos. Ning setane kaya gento. Pembawaane dhewe. Lah ya dhewe kan jenenge suarane wis becik. Heeh tepas soryane le didandan ya wis peni. Lah kok iki sinden apa garong aku. Ora apa-apa. Aku jane sing tak turu setene kene kok. Iya. Oh, dandan kok. Nduk kamar mandi ngendi? Ning kamar mandi rek kaya nggih iki kae. Apa? Nguyuh mah diruru ibu-ibu. Piye? Rek kae nguyuh tiwas nutup lawang, ibu-ibu nyaur, "Alah Mbak iki nguyuh kok ngadeg, bake temboke gur separo." Dadi dhuwur gelungan ki ngisor. Kowe lek nguyuh ngadeg to? Ngadeg. Nggih riyen jaman dereng mudeng. Jane sing bener ki piye? Saiki aku ya ora kok meden-medeni ya, Pri. Siksa kubur sing paling medeni. Lho iki pelajaran lho. Siksa kubur sing paling abot ki siji. Siji. Siksane wong sing duwe utang ora gelem nyaur. Mula nek ana sripah kae ingkang tasih sambetan kalih etangan hubungi keluarga. Pamrih apa? Mergo selama hutang itu belum dikembalikan, urung lunas, siksa kubur ijek masih berlanjut terus dan terus. Kuwi. Siji kuwi. Sing nomor loro, siksane wong sing nek pipis ora diresiki, upamane piyai kakung dikipat-kipatke ngono kuwi nyun sewu. Kuwi siksane kubur medeni lho kuwi Kuwi tenanan kuwi. Saestu menika. Aku wis tau krungu kiai omong ngono kok. Wonten lho, dados nyun sewu aja mung nyepeleke alah wong ya engko ora nang omah ya garing, ora babakan garing najise kuwi tekan ngendi lho. Engko nek wayahe anu manjing salat lho rak ya dak repot dhewe to. Bener kuwi wong-wong penabur dirungokne lek nguyuh aja mung ditutuk-tutukne tembok dadi Aja. diresiki. Lu wong nganggo godhong jati katutan uler ngono mah ora apa-apa. Parasah ngobatke. Heeh. Terus sing angka telu? Pon ning kalih. Loro tok to? Lah ki loro niku. Loro, heeh. Dititeni kowe kanca-kanca lek nguyuh do nganggo tisu basah. Jane aja sangu apotek. Tisu basah aja tisu magic, Mas. Tisu basah. Kok tisu magic? Tisu magic go. Lah ya, mula ilmu pengetahuan ya perlu. Tisu apa? Tisu basah ngono lho. Nanti aku sik ngresiki rai nggo tisu kuwi kok raiku mah gringgingen kabeh balik. Apa kuwi tisu? Aku ora ngerti, raiku ke sok kesemutan ngono kae lho. Lah jenenge mulane ilmu ki ya penting. Oh, alah. Kuwi Iki tisu lho. nggo masak sego to kuwi. Iki putra mantune Pak Lurah. Nggih. Garwane Mas Yuda. Mas Yuda. Kuwi ya penyuluh KB ing Laladan Jambon kene. Oh, nggih. Mbak kon ki penyuluh KB lho. Ngono mula tak nyanyekke nek kono kan penyuluhan, nek aku lewat lagu. Lewat lagu. Akeh wong padha babaran jalaran, ora ngerti perkembangane jaman. Anak akeh ragat larang, melu kabeh anake arang. Mula kanca kabeh wae senenge bareng-bareng melu kabeh ayeme
ana suntike. Suntik kabeh. Ana spirale yen Pak Dalang pilih plembungane. Rembungan ki apa ta, Lek? Apa ya? Masa aku yang ngomong. Hei! Lah iki kok malah ngomong ki piye ta? Mancing ae mriki. Kucai iki, Nek. Hati-hati lho nek mlayu ki bolongan lho ya. Oh nggih. Ndek ngene bareng nek tragedi dagelan diuncali cebluk sik ndase kok. Wonten. Wonten. Oh ya lah. Iki umpamane Mbah Imeni jedul kok ngisor, wah ngene ketok elok ya mesti ya. Ya kaya Antarjo no. Mesti kerek mundur lho. Maksudmu bangkit dari kubur. Iki kok Tadi. Baru lho. Dikerek kaya brotose nambris bumi ngono lho. Lah ya iki mau bali entuk info saka kanca-kanca Mbak Mimi. Iya, kancane dhewe dagelan ya bar Mas Uncek bar tiba. Oh Dadi dijunjung ngono dhek mencolot dhisik ndase. Dadi kaya layangan aji ngono. Dua ngono dhisik sirahe. Tapi iki wis waras kok wis sehat. Mugi-mugi enggak sehat Mas. Tunganipun. Nah. Mugi sehat Mas Uncek. Iki mau rak kabeh. Heeh. Kabeh iki apa garwane Mas Yuda ki rak penyuluh kabeh. Heeh. Carane kabeh ki enek apa wae mau? Pil. Iki mau pil. Pil kabeh. Umpamane aku nek ngombe pil lali engko sesuk terus malah subur ya ganti. Suntik, aku nek suntik malah lemu jebrot bojoku ku gila umpamane ngono kuwi ana sing ngono to. Ganti spiral. Spiral aku wedi umpamane ngono kuwi diutek-utek umpamane kuwi aku ora mudeng sing diutek-utek kapane ora duwe aku ya. Jare wedok. Terus anu ana jenenge apa spiral terus ana kuwi mau plembungan mau kuwi. Nek aku ora kabeh kuwi kok pri. Kabehmu apa? Sebrot. Neng nek kuwi mau ora kabeh ora sing kakung juga harus berperan aktif yaitu vasektomi. Kuwi kabeh Dan vasektomi itu tidak akan mengurangi tingkat kejantanan seorang pria, tetap rusa, tetap iso kewajibane nafkah batin. Dadi bapak-bapak sing tetep pengen rusa bojone ora pengen nika-nika panjenengan sing KB ora apa-apa. Bapak pengen kesake KB sampun. Sampun beres. Alhamdulillah. Sampun. Lah kowe kabeh apa ora? Ya aku ora cek pengen dono driyah kok aku. Lah ya. Dadi iki tontonan, tuntunan lan penerangan. Penerangan. Ayo nak. Arep urip Sinden pengen menonjol sok yes men dianggap paling apik. Siapa? Bar kowe kan kudune iki terus aku. Kok tok pangan dhewe meneh. Iya lho Cisuk. Enjoy. Lah tok kowe iki kula ya dikai Jane kesempatan. Mbah Guru. Gandeng kowe iki lagi ribet, tak saut sik saiki bagianmu. Oh, Lah bagian. jarine kowe iki guru nek bagian angel kan kowe. Oh iki. Nah. Oke tatarane guru. Alah, mbok geblak ya. Ya aja kamu biar dari. Kaya kakan Reka wis dhuwure kok ngene kok dadak munggah dingklik iki. Ayo seniore saiki. Iki wis sing junior wis. Guru seniore, gurune para sinden-sinden. Iki sing nggon dhuwur. Nganggo ngelik. Nganggo lek. Iya. Dhuwur nek ger. Keduren. Dindingane Mas. Bunga. Mah baungan iki. Ngoceng kok ngono. Kok nih. Iki mau cengkok. Cengkok kalau menjing muntir. Ki tebal tipis. Oh kita kok pegunungan. Pegunungan Oh tanah. rusak. Mbak dirungokke kaki sing bawa ki sing tenanan ngono lho. Harap. Kleru to. Apa tega? Es kowe ae nok kakek nok. Ya. Ayo ndoke Kak. Apa tega lan pun Swara ki sing semeleh ngene iki lho, Lek. Nganggo rasa, ora gerdabikan. Aku mergo kokan butuh kok, Pri. Nek iki kok urung mikir butuh. Nek kowe ora patek anu nek dhek nyanyine apa lek towel. apa nganggo nek propertine kok nek Mbah Emen ki. Apa? Lho sing kae lho, alat musik barat. Apa? Tamborin. Ya nak. Hatiku
Yo, diaturke meling ket bar magrib mau lho Pak Lurah. Atiku lega saestu Mas Kangko. Dalu niki saged wayangan. Oh iya, heeh. Ya, pun nganggep awake dhewe nganggep dalange kaya dulur dhewe, dulur Sinarawedi. Oh iya, heeh. Matur sembah nuwun Mbah Lurah. Muga-muga tetep raket supeket nggone pas duluran karo awake dhewe ya, Yung. Ya, maka aturke atiku lega dados. Bacotke langsung lali janjine wong telu. Ya, pamundhut saka Pak Totok saka ing Pelosok Harjo. Nggih, insyaallah tau sasi ngarep kula sowan mrika, Mak Totok. Ya, iya. Garap Jaipongan, Cok. Yuk langsung Jaipongan. Ya, Pak Totok. Yuk, dados. Lali janjine. Mas Bambang Wiji Nugroho Jogja, terima kasih. Sukses selalu kagem panjenengan ugi. Pak Slamet Tembalang Semarang, monggo kula aturi miyarsakaken lumantar channel Gereja Laras Indonesia. Nganti
goyang uget-uget. Ya. Iya ta? Iya no, aku sing ngetutke kowe genti no. Ngerti aku? Ya. Oke. Janjane kowe ngendi gelaganmu sajak nyupriyani Pucel kedep ce, pucel. hatiku jeneng kowe kencan karo malah varisesku metu kabeh. Apa ngumpes Ketoke mung sepele, ning nek udu karaktere dhewe iki ya mesti rung iso. Ketoke mung enak ngene-ngene malah marake kecethit ya. Kudu gendeng. Syaratnya kudu gendeng sih. Kudu gendeng. Ayo Lek, angkatke. Ya, Jan. Terus goblok Mbak Yu. Rumangsaku aku sing sidan bosok to priket. Ora. Kira-kira sedikit ya pengen beratensi di dunia seni. Aku ki goleke dalan ki lho. Dirungane Mbak Imen Iya. mangkat ku lho. Mangkat neng ndi? Lho, arep makan tembang Mbak Imen. Aku ya nak. Ngaret. Jan-jane kowe. Galaganku sakjane atiku sujahan kowe kancan karo wanita liya. Yes. Tari Iki pamundhut Eka iki terus nyuwun lagu Randu Kenter iki. Tayuban. Tayuban to kuwi. Randu kenter. Randu kenter niku lak gendeng to. Lah ya gendeng. Ayun-ayun randu kenter niku. Heeh, ya. Joko diatur nggon gara-gara ya, Kak. Iki mau go Pak Jumiran yo nyuwun lagon apa mau, Kak? Pak Jumiran iki mau ana sing nyuwun lagu. Ha iki. Jineman Sarkara nduk Eka wingi nek Semarang sing nembang dudu sampean. Oh iya, engko nggon gara-gara Pak Jumiran. Sing klasik-klasik iki gara-gara. Ugi wonten pamundhutan lagon sengit kalian Gerajakan Banyuwangi saking PWKD. Oh iya. Oh nggih. Pun pelat. Iki ana sing nyuwun eling-eling Banyumasan dijogeti cara lengger. Lenggene iki pun wonten menika. Spesial lho. nggih anggota baru saka Duwe Jolaras Indonesia. Silep godhong ganyong. Apa kuwi, Nak? Irunge mendelep bathuke nyono. Silep godhong ganyong. Nek aku dadi kowe tak wales yo Nan. Apa? Ana yuyu nggo tenong. Apa kuwi? Ketok ayu kok enek sing nono ngono. Ayo Nduk, anu Chandra. Ya. Iki wis OTW viral iki, Chan. Ya, heeh. Ya. Heeh. Iki ana sing nyupen eling Banyumasan ya
Tanggal 17 karepe ya kon mangkat mbok iso mbok ora bocah kuwi lah ya. Ceklane angel kok niki bisa. Ceklane angel. Lah, Kaya welut. Iki ya muridmu Mbah Imin. Iki ya muridku. Alhamdulillah. Alane Nek kaya pancen iki mirip tak kowe. singitke rada sawetara Oh, wektu. disingit kese. Jebles kowe lho. Dandane berak ya melu-melu aku. Nggon apa nih? Ya nggon sinome ngene iki lho padha-padha to. Iki nggon Pada ta? Oh, godeke mesti kowe niru Mbah Imin godeke. Kayak mimi karo mie ayam ya kuwi. Iya. Iya. Wah, Iki sinden ngapak Mbak Mimin Ngapak. Mbak sing ngapak. suarane gede yo Nan. Heeh. Entute gede yo Nan. Kok gak Suarane gede. Ya ora mesti apa-apane gede, ya ora mesti apa-apane gede, ana sing cilik. Anak sing cilik. Iya iya, masa kayak kowe. Nggon aku gelungane ya gedhi, liyane cilik. kuwi dele. Apa kutil? Ayo Mbak Langsung Cari. ya Mbak Canggih. Eling-eling Banyumas. Mau Primen? eling Banyumas sing njaluk sapa mau? Pak anu Toto Sumarto ki adoh saka Ploso Harjo Toroh tindak rene iki mung pengen menyaksikan sampean. Sok tanggal 17 karepe sampean kon melu 17 Juli. Mbok iso mbok ora. Ya. Insyaallah. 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 Ya, wis. Iki gen marem. Dadi diselingi. Iki mau enek sinden Sragen, enek Klaten, iso kok Banyumasan. Heeh, Banyumas. Yo. Ya. Ya. Nduk Chandra. Eling-eling Banyumasan. Wis iki dibapani sik, Ndra. Gen ketok asli Banyumasane. Ah, gen ora mung jogetmu ning suaramu ya ben dimirengke karo Pak Lurah lan warga masyarakat. Heeh. Ngaten. Heeh no. Iya dikancani Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih, kancani. Mbah, sini Mbah. Nah. Kowi ngono. Mbak menawa aku ora luwih pinter ning sak ora-orane sawape guru ki rak ya mesong. Ya, siap. Oh, rungokno Mbak Chandra, abape guru ki mandi. Sawap kok abab. Wawarahe Mbah Nang iki lho. Mbah Nang. Mrica. Cekejet iki. Kacut singgat tayang. Piye wi gurune sinden wi apik ora suarane? Becik cengkokipun nggih sampun Banyumas kok asli Banyumas. mriko kok nggih. Asli Cilacap. Cilacap. Nggih. Nah, ngapak, ora penak. Ora kepenak. Ora kepenak. Iya, sing kepenak iki iso meletek dewek. Berarti dhewe ra kepenak no ya. Ora meletek. Rasa meletek kok kene. Saunene wong bagus gregetna bapaknya sepel renyong jebule ya. Kok sepel ngap? Bapaknya ngapak juga, Pak. Oh, pantesan langsung ngerti langsung kayak gue ya. Purwokerto. Oh, Purwokerto. Purwokerto nggo slarong. Apa? Ngakoni wanita ning duwe terong. Kowe tak kowe karo aku, apri kok. Hati klambi cekak ora ketang dadi batur. Ngerti ora batur? Apa kuwi? Dadi Batur apa, Pak? Rewat. pembantu. Oh, Kanca. Saking cintane karo wong lanang ya. Sampeyan mbok nek saking cintane karo wong lanang. Iya, Karo iya, wong lanang. iya. Cintane karo wong lanang. Ya etok-etoke. Oh iya iya. Mbok terima dadi batur. Loh. Iya. Terima dadi batur, Apa mbok. wae terima. dilakoni? Apa dilakoni? Iya, iya ngono. Dadi batur, dadi batire, dadi rewange sing lanang ikhlas ya. Ikhlas, bekti. Yes. Celengane bature sing lanang kira-kira siapa ya? Ucel lho. Eh? Ucel. Alah. Ndang rapi to cel mbok anu kuwi mbok anu ngono lho. Pundi Cak-cak to, ngono lho. Mas Ucel mana sih, Itu Mas Mas Ucel itu loh Ucel? tuh. Itu sudah hampir 30 belum rapi itu ya. Ucel, ya ampun. Ditatarne sesuk-esuk pokoknya. Adi royal kene. Ratu Remas Ucel. Sapa Mas sapa?
Pacarmu ta Ces dhisik iki? Ora. Pacare ta? Ora. Kucil ki rak kancaku sak kelas dhisik jaman sekolah ning Solo. Ning mbok ngopo kok perhatian banget ya karo aku. Ampun, kemenangan. Jenenge men padha jadi sinau bersama nek dhisik belajar kelompok ngono to. Tapi saiki wis ora seneng karo Apri. Mas Kucil wis duwe pacar. Sapa? Mbak Rosa. Apa kuwi? Rosabun. Jahat. Keparat iki. Ayo sing jenenge kucang ada genero. Ayo mbok menawa enek perawan kene sing di anu dijodohke ngono ya. Mas, tunjukkan barangmu. Ayo. Mas, Tunjukkan. Wis 29 tahun rendang seneng-seneng wong wedok ayo. Kok tunjukkan bakat, kok tunjukkan barangmu. Ya ora apa-apa. Mas Kucil kamu di Mas Ayo Ucel. ngadek kucil ngadek. Mas Ucel lihat aku, Mas. Mas Ucel. Mas Ucel sehat. Pipisnya lancar. Nek ra lancar apa grok-grok. Lah ngapa toh kan pertanyaan kesehatan kan penting. Itu kan sebagian dari kesehatan, Ces. Nek pipisnya seret. Berarti kan ora sehat. Ora sehat. Bener, Bok, nyok bener, Bok, Bang. Iya bener. Bener apa Ora nyok, sehat. Bang? Bener. Bok. Bener banget bener. Pisinggan apa Banaspati gitu. Nek ora lancar trat. Trat, Berarti ya rumah sakit. kowe ya ora lancar. Lah kowe pipis nguyek kaya wong celuk-celuk. Ngono kok. Set. Nek Mbah Imin apa? Kayak nguyo iseng kae. Aku sampe bar keguguran nek pipis piyok. Bisa ya ora. Ya Allah. Ya Allah kok blablan lho. Kadang Kemang bekti wayu Apa Di wayu ngerti ora? gemang nek dimaru diduakan. Biasanya sing gelem ngewayu kuwi sing wong berprofesi apa? Nah. Biasanya Jal, tak takonnya. Ya sing Biasa- tatarane dhuwur kaya dalang ngono kuwi to. Biasanya kan nek dalang seneng ngewayu ya. Heeh. Nek inces mau enggak diwayu? Ya ora jenenge wong wedok kuwi cintane kudu mati satu untuk wong lanang ngono to. Nek Nah, cintane wong lanang betul. kudu siji nggo bojone. Berarti nek dalangnya kepengen ngewayu banding bareng-bareng. Banding bareng-bareng. Iya, Mbok setuju. Lah kok gelem ra nek diwayu. Jangan asik. Jangan ya. Cangkemmu banter ram. Bojo pisan. Dra. Ngerti artine wayuh ora? Wayuh ki apa? Di madu. Salah. Apa? Wayuh ki artine ngowahi dalan uyuh. Ngono ora. Ngowahi. Apa ta kuwi? Kok genting aku. Ampun ngrembug perkara ngoten. Ngapa? Ndak aku nangis. Lah dhuwur ayo ngisor apa iki? Iya, ya pas adus ya kuwi. Mundak ati kelarang. Keringet kuwi lho, Nok. Tandanya Begini. bekerja dengan semangat. Iki lanang lho kowe iki kan tak tutulke ngene. Lho padha ae. Oh iya kok lali aku lanang. Sapa ngerti kok cerak kene mari, ra, Nduk. Waduh sukimine mari. Sapa ngerti mari. Nah. Aduh. Cel. Coy. Suka ngerandak. Suka ngerandak. Tapi ya aja sih ya. Ya aja. Aja. Menglaku. Ora apik ya, Pak. Selawase Yes. Wis, sampun. Ya, apik. Ya, Ya. di Eling-eling ya. eling-eling Banyumasan dijogeti. Mas. Nah, Mbak Mimin, Mbak Apri kan ngersake istirahat sebentar. Iya, untuk menghirup udara segar. Ya, ya. Yo, monggo eling-eling Banyumasan. Sinden Chandra saking Cilacap. Oke, dados.
Tepuk tangan untuk Nduk Chandra Ayu. Wah, kanca-kanca luar biasa. Ya. Iki uga digiarke langsung lumantar YouTube, no? Ya, uga channel Nduk Eka Uget-uget ya melu live streaming sesuk bengi ya live streaming neh, Nduk, Kah? Ya, uga saking channel Pak Utis Kediri uga nderek nderek live streaming utawa relay. Ya, Bindrong Geni barang ya melu. Heeh, Bindrong Geni iki penonton mencapai 400 pasang mata. Oh iya, oke banget. Ya. Iki uga awake dhewe Mbak Mimin Mbak Apri dimonitor saking piyayi sing mapan wonten ing Amsterdam, Belanda. Wih, sinten menika? Lah jenengan mendine ngerti? Sinten? Pak Oka Wibowo. Pak Wibowo. Nggih, Pak Oka Wibowo. Mereka selalu monitor dan mereka wonten request lagu saking panjenengane Pak Oka Wibowo. Pak Oka Belanda. Saking Belanda. Amsterdam Belanda iki. Salam-salam Mas Kangko nggih kagem para pengocok perut Mbak Mimin Mbak Apri uga Mbak Eka uget-uget. Oh nggih Pak Oka Wibowo. Berarti saiki alat canggih ngene iki iso digunakne sing mirsani ora mung piyai kene ning sing saka njaba negara ya. Alam dunya saged mirsani. Uga mirsani nggih. Nah. Slamet Tembalang ugi melu mirsani nggih. Ugi saking Wilujeng Dalu Kudus derek wungon matur sembah nuwun ya disenggol gen marem ya melu kelangan kuota. Ya. Sugeng dalu Mas Markoni Pontianak nderek monitor Mas Kangko tambah sukses. Nggih, matur suwun ingkang sampun Pontianak. Ya, ya. Nyuwun lagu Pak Dalang nuwun sewu saking Condro Singgot menawi angsa ken minggah apa iki gendring ya. Pak Dalang niku Pak Jojok saking Condro Singgot menawi angsa ken minggah gendring piye maksud iki? Ya. Nggih, matur sembah nuwun ingkang kepareng atensi wonten ing channel YouTube saking Warung Dana Wolu Tengah ugi nderek monitor. Pak Kangkon nyuwun lagon Gubuk Asmara saking RT 2 RW 7 Jambon. Lah iki prioritas warga kene sing kepareng
nyuwun lagon. Wah ya jumbuh karo pamudite Gubu Asmara. Heeh, ya. Men dipinangkani karo Gendro Diajeng Candra Mulya, ya heeh, karo Nduk Mayang Anjarsari. Oh iya, heeh. Ya jumeneng. Ha, ya karo Mbak Mimin, Mbak Apri sisan. Ya heeh. Kumak pang pak yuk. Nek sing kuning-kuning ki wedok sejati lah, nek sing loro kiwa tengene kuwi jadi-jadian. Iki nggih wedok. Kok iso wedok? Wedok sejati to nek sing kuning. Heeh. Nek sing niki wedok rung dadi. Rung dadi. Oh iya. Pondo-pondo. On the process. Prosesnya pripun niku? Ya prosesnya ke wajahe sih. Oke, wajahe. Sesuk body language-nya, cara bersikap. Oh. Ning nek iso order delay ya ben tetep wae. Rasa dineko-neko ndak ditukar. Tak kira toh saya mengisar. Ya ora. Oh, boten. Rasa diwawahi. Ngene wis bahagia kok. Ngene wis nyelike yoga-yoga dodok-dodok kok. Sinten toh Mas Kucel? Lek meno kuwi. Sing bagian dokok ngono kuwi. Nggih. Gubuk Asmara no. Nggih. Menika dari Banyumas via Arianto Monitor Pak Kangko. Salam kagem Nduk Chandra Ayu. Wih nggih. Salamaken. Mulai akeh penggemare iki Chandra iki. Heeh, saplae mlebu channel Drujal Ras Indonesia iki. Ya heeh. Mrika ugi wonten Pak Pantono ngersakaken rujak jeruk. Oh nggih. Nggih ditampung ngene gara-gara nggih. Nggih. Nah, rujak jeruk. Mengki kula nek lali mang elikne. Kasihan. Oke, yo Gubuk Asmara. Nah, saking warga Jambon mriki monggo Pak, ingkang nyuwun lagon kula aturaken lagunipun. Kula pilihaken Waranggana setunggal saking Bluro Mustika. Bluro ngacung. Mayang Anjarsari. Mantan anyar iki, Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih nembe 10 dina. Nggih. 10 dina. Nggih. Masa toh? Lho kok sing dadi nganten Kok sapa sing dadi lali? nganten kok lali. Aku dadi ngaten agak 10 hari kok bokongku wis tepos ya Kak Mimin. Lah ngopo aku ya ora mudeng nek babakan ngono. Nek sing setunggal Diajeng. menika saking Tuban. Oh, saking Ketuban. Nggih. Tuban boten Tuban, boten sah ke to, Pak. Oh, Tuban to. Nggih. Tuban. Tuban. Nggih, Ya. Tuban. Tuban iki sing ngundang apa? Hah? Sing ngundang apa Tuban? Towak. Oh, tak kira lek Sri Huning. Niki putune, Pak. Oh, putune Sri Huning. Heeh. Kuwi Sri Bombok. Ya. Ya, diaturke Gubuk Asmara. Yuk, garap langsung dandut. Ya, men keratan nduk Waranggana iki iso nembang kabeh. Ya, heeh. Yuk.
Oh. Oh, matek siki. Iki ana pengumuman saka Pak Lurah, Pak Haradi. Kenapa? Nyuwun tulung ngasta mobil Suzuki Estilo. Nah, nomor polisi B19 12 EKC. Ya, kan mindah amargi kangge badhe kangge medal. Ya, uga salam saking Pak Oka Wibowo. Nggih. Nggih, Pak Oka Wibowo, salam budaya Pak Dalang. Kula Bapak Oka Wibowo saking Amsterdam, Belanda. Menika wonten request pamundutan gending ricik-ricik Banyuwangi. Wo, ricik-ricik iki Banyumasan ya. Ricik-ricik niku Banyumasan Pak Oka. Nggih, nggih. Ricik Banyumas. Nggih, ricik-ricik Banyumasan. Nyuwun suwantenipun piyambak menika Diajeng Candra Mulya. Oh, Diajeng Candra Mulya ya. Gem menika katuraken kagem teman-teman Bani Jawi wonten ing Amsterdam, Rotterdam kalian Den Haag. Sugeng Hamresani, sugeng midhangetaken wonten aspirasi saweran Rp500.000. Matur sembah nuwun Pak Oka Wibowo. Nah, nggih, mengke kula aturaken. Nggih. Yuk, lanjut gubuke. Gubuk kae nyimpen wati. Surasa tasih monitor nggih. Wah, jan iki saya akeh sing WA nggih. Nggih, saking Mas Ngadinu Pondok Ungu Permai Jakarta, matur sembah nuwun nderek monitor. Neno Kalisari ugi nderek monitor. Nggih. Bos aja lali loro ati loro sing nyanyi Mbak Diajeng. Waduh iki, heeh. Nggih, Mas Parjono nonton teng dalem. Nggih, Mas Parjono sembah nuwun. Ya. Nuwun para pamirsa. Ki yo ngaturke panuwun, Lek. Sapa? Batik yang kita pakai ini adalah produk dari ngendi jenenge Pulau Kulon Purwodadi ugi Mas Yanto nggih. Batik Purwodadi niku. Nggih, ini dari batik Sekartaji, tapi di Jambo juga ada batik tulis KUB Bina Karya. Dusun Templek. Templek RT iki langsung maca terus. Templek kok templek. Oh. RT 2 RW 3 Desa Jamban. Nah. Sing monggo kuwi. Niki menika saking Batik Sekartaji tapi satu kecamatan. Oh. Pulau-Kulon. Luar biasa jenenge produksi. Mana Mas Yanto? Sembung. Oh, Sembung. Oh, dadi entuk anu ya endorse ya. Endorse nggih. Endorse. Sesuk irungku ya tak batik kok primen. Kok irung kok dibatik iki lho. Saking piye le mengaplikasi ning muka Dedek yang terlalu cantik ini lho dadi ini kan. Malah hidung belang no. Parat. Yuk lagune. Ricik, Banyumasan bisa aja. Aku kowe dadi garwa. Mergo leren ning gubuk asmara. Ricik-ricik kok diaturke wonten gara-gara nggih Mbah Oka Wibowo nggih. Mengke nek kula kesupen mang tagih ya heeh kadung atensi 500.000 nek ra diaturke ya gawe kuciwa.